Madi, neng di panas-panas kok ngene kok. Mada, iki lho aku lek ngene lek Mar. Wong iki pesen wedak aku. Wedak apa ta, Madi? Ya, delok dhewe. Oh, wedak iki. Iki ana disprene barang ta, Madi? Sing gawe kelek ben ora mambu. Ya ta, Madi? Kok arti to, Mada? Ya arti to, Madi. Aku kan yo duwe kuwi, wong aku yo nganggo kuwi. Ben rak mambu kelek ngono iki lho, Madi. Bener, Makda. Enak tenan ya nganggo kuwi. Awet sisan. Ya wis, Makda. Aku tak pamit sik ya. Aku meh merono sik. Ya wis kono gendeng, Madi. Niku nek seladenteni lek Mar lho. Sekalian meh pamer kelekku sing wangi.